Wong ki ajining diri saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak, saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe, ndek ngojek. Dadi nek nganggo klambi apik, Ya besus, payune larang. Swara sing becik, payune larang. ora mesti. Lah kok iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi ke klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi kan suarane piye? Suarane ya mah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampeyan besaran kok sapi siji payu 80 yuta. Lah iki dandan besos kene payu 80 yuta. Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan apa dene sapi iki lho. He. Wong edan kuwi. Wong cewengah murah Jawa tak suwe-suwe tak. Hih tenan. Lho aku suwe-suwe